kandamu lali sumber kapirasa dari kendala wani akan marang lakuku kelakon dan tikmat dari pak sopa anu orang kali-kali iki ontorjo wela dalah mepalangi marang lakuku aku lagi etik keseti Prabu Brotoyudo harap ngerangket si kawon nanti pelakon dan krincung laporin bakun jalan mula kaya ana kuwi kowe sikis-sikis kok papan ngene aja dibancukake oleh kepala berang opo apa ora